Ayo tak ajangi jembar ungalno dadamu matuk Aji Jaya Kawijaya yen manjen karep njaluk kalungguhan Nalendra ning Prajanegara Ngastina langkaono kuwandane nata ngawangga Prabu Karna Basusena kula turuti pangandika Pandhita kemlewat pansumaning jajalanat tak kira kowe bisa mundur merga sangka pangrubuting para sata krama lah kok sing maju cantrik-cantrikmu wae lah ora adil kowe keparat ya nanging ora dadi ngopo cantrikmu musa perjurit Kurawa kowe mungsuh aku ya senopatine negara Ngastina sinuwun Prabu Karna mboten sandadak panjenengan menika kakehan bebangal cekap kula grayang kanthi epek-epek ing asta kula panjenengan tartentu badhe sirna lebur sirna margalayu wah lah kemlewat apa kira-kira kowe kuat nampani dayaning pusakaku Kyai Kunto Wijayandanu monggo kula aturi nyobi namaaken ya wis para jagat Manik Raja Dewangi Paman Pati Arya Sangguni Paman Pati Plasa Jenar kawula ana inggih wonten dawuh Paduka Angger Prabu Jaka Pitana nimbali dhateng kula nggih ya papunten dening antos paripurna anggen kula sami pirembagan babagan negari Ngastina menapa dina negari Ngamarta ingkang badhe pun pasrahaken dhateng pangasipun para Pandhawa kedadak babak nglayani jejul nusuli menika wonten praptanipun pendhita ingkang minggah wonten ing datuning Prajanegari Ngastina menika sinten nyuwun mapunten nggih ingkang paman piyambak nembe sepisan menika wanuh dhateng pendhita menika teges kula dereng tepang menika sinten lan menika pandhita saking pertapan pundi pramila gandeng panjenenganipun pendhita menika sampun prapta wonten kedaton monggo kadangu ingkang mardika nggih paman sing kula aturi lenggah ingkang sekeca kawula ana ninggih ora mengko dhisik beneran aja ngira ingsun tumambu marga yekti saweg sepisan iki jeneng ingsun wanu kelawan jeneng sira Sang Winandita jeneng para kowe pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi peparatmu beneran Bawana langgeng sinunggi tatanawrat nun mangkita sinuwun Prabu Jaka Pitana sampun kantos kagat sotaning manah Paduka Kanjeng Sinuwun Ngastina menawi kula mangertosi dhateng jejuluk Paduka krana Paduka menika Nalendra ingkang kondhang matur sepanuwun sampun marimatikan bilih kula kondhang anggenipun Angkara wah Kidrohun iki pendhita Kidrohun iki anak Prabu Jaka Pitana kok diarani kondhang Angkara iki ra setan tenan ora nun mapunten Penemban Durna aku aturi mendel sawetawis oh inggih Penemban inggih Penemban biasa atos Kakang Durna apa engko sik Kakang engko sik letlik mengko sik Kakang kolemi Dek kowe wis tepung karo aku pangestunipun sampun Paduka menika Nalendra ingkang kondhang anggenipun nggadahi kalenggan saha dhuwur kuncarane matur sepanuwun lajeng menawi Paduka andangu kambuk wilugi sudya mestani dhateng jasad kula wonten tanpa werni kula menika wingking saking pertapan Cakrawala kula pun Begawan Eka Bawana sinuwun Begawan Eka Bawana inggih kula pun Begawan Eka Bawana pandhita ing Cakrawala ngaturake kasugengan sak sowanmu ning Prajanegara Ngastina kasinggihan sowan kula mboten wonten langan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun tatampa tiba sewadha-wadha Kang Prabu Baladewa pripun nyanyi menapa badhe andangu bagiaken dhateng praptanipun pendhita mriku najan kula mangkel midhang aturipun pendhita mriku kula wau awit
angina dhateng asma Paduka Yayi Prabu Joko Pitana ning gandeng kula wonten mriki-mrika sampun nampi dawuh saking Paduka iki paripaksa badhe kula dangu berita menika. Eka Bawana. Nyuwun mapunten. Menika sinuwun mandura ugi lenggah wonten mriki. Iya. Wigatosipun menapa? Dudu perkaramu. Galak ya men. Mangkel rasane atiku. Ing atase kowe iki durung tepung marang kahananing wong Ngastina. Lah kok wani njunjung dongko. Wani njunjung pokang dadi watekaning Yayi Prabu Joko Pitana. Kowe muni yen to Yayi Prabu Duryudana kuwi Nalendra sing kondang Angkara. Aku tak takon, dasarmu apa? Nyuwun mapunten sampun ngantos dipun perkarakaken. Lho, iki tak perkarake. Merga yen to miturut pernatan hukum negara Ngastina. Yen to ana ing ngina Nalendra Ngastina kuwi ora duweni watak angkara kok diarani Nalendra sing duwe watak angkara. Kuwi kena pidana, ya kuwi pasal ngina marang jeneng apik. Kuwi pidanane 7 taun. Inggih. Mula yen to ora mbok rembuki, teges ora mbok tututi, paling ora 32 yuta. Kowe bakal nampa pidana cilik kowe dikunjara gedhe kowe nampa pidana pati sing ngersani Yayi Prabu Joko Pitana. Nyun mapunten dasar kula matur Nalendra Angkara menika awit kula midhanget kabaring akathah sami ngundangaken. Kuwi ra teges mung jare-jare to? Inggih. Nek ora ngerti kasunyatane kowe mung krungu tembung jare kae, jare iki. Ya aja bisa mbok percaya. Kejaba kowe wis manggi kanthi sarana kowe adu arep ngursani Yayi Prabu Joko Pitana. Kowe kena ngarani Angkara yen pancen ana bukti ingkang nandhake yen to Yayi Prabu Duryudana kuwi Nalendra sing watak Angkara. Dong ora? Inggih. Mudyar ora kowe. Kula aturi sareh nggih anak Prabu kula. Kula aturi sareh. Ampun dipun ndhakaken Paman Durna. Pendhita Druhun. Inggih. Kula nggih mangkel kalian pendhita menika. Ngaturna sembah karo aku. Kowe iki pendhita nom. Inggih. Sinuwun Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku Tampanana. Sampun sanget kula pundi. Prayogakna sowanmu. Sampun boten kirang sekeca. Penemban Pak Eko Bawana. Pak Penemban Eko Bawana. Sarawuh panjenengan najan kula ngaturaken sembah sungkem. Nyuwun mapunten Penemban Durna. Panjenengan menika estu ngabekti dhateng kula menapa namung ngece. Mboten. Panjenengan menika langkung sepuh turta ngilmunipun langkung kathah tinimbang Eka Bawana. Mboten Penemban kula lair lan batos ngaturaken sembah wonten ngarsa Paduka. Oh iya. Durna tak tampa. Inggih. Seneng aku angger tak lulu terus sing tak lulu ki ya kebuambong atine. Inggih Penemban. Wah, kula pangestu kula suwun. Pangestuku Tampanana Durna. Inggih. Kula aturi mrayogaken rawuhipun wonten negari Ngastina. Kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun mapunten napa sampun pikantuk dhaharan sarta unjukan? Durung. Sawetara wektu ndhahar atur luwih dhisik. Oh nggih mboten napa-napa. Atur niku nggih maregi kok. Nggih. Maregi utek tegese. Begawan Eka Bawana padha kanthi raja sak praptamu. Menika sinuwun karna iya. Sampun boten kirang prayogi sawilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuning nata ngamangga Tampanana. Sampun kula pundi. Karta marmarep mbageke sisan ora. Boten Penemban. Kula ngurmasi wonten mriki-mriki namung sekretaris. Tegesipun sekretaris kula menika menawi mboten dipun dawuhi matur tartentu kula mboten badhe matur. Mangkono. Iya. Ora nggo sikik. Begawan Eka Bawana, kula wonten paring adhawuh sinuwun Prabu Joko Pitana. Ana wigati apa sira sowan praptana ning negara Ngastina. Jenenge Senedya. Dangu apa kang dadi wigatine? Nyuwun pamunten sinuwun. Saestu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak cekak satur kula.
kula nampi menapa ingkang dados asmitaning para dewa. Nalika kula laku teteki talak brata wonten pertapan Kuling Cakrawala. Bebising dewa ngendikaken saudhawuh dhateng resanipun ngabdi punika bawana. Bilih kula kedah prapta wonten negaring Ngastina, lajeng menapa ingkang dados darunanipun anut marang menapa ingkang dados sabda pangandikanipun para Jawata lumantar wangsit ingkang kula tampi. Kula kedah nglenggahi negara Ngastina, teges kula nglenggahi negara Ngastina. Dampar kencana negari ing Ngastina kedah pun masrahaken dhateng ingkang abdi punika bawana, teges kula madeg nalindra wonten negari Gajah Uya mriki. Awit miturut pangandikanipun para Jawata, mrika dados syarat sarana tuwin lantaran menawi paduka kesedu masrahaken dampar kencana boten ketang sak siluring bawang sak kedheping netra negari Ngastina sak terusipun wiwit kula dados nalindra wonten mriki sak pengeripun sak binjang sak lami-laminipun negari Ngastina boten badhe manggih retu, teges negari Ngastina badhe ayem tata titi tuwin tentrem gemah ripah jinawi boten wonten kawula ingkang sami nandhang regejekan. Teges kula sowan kula wonten mriki menika Blakasuta kemawon kula kepengin nyuwun kalenggan kanalindran dampar kencana negari Ngastina kula aturi masrahaken dhateng ngabdi punika bawana sinuwun. Ya jagat Pakisukara belawanan apa kang dadi aturmu ucapmu Begawan nika bawana. Jeneng ingsun iki Ratu. Ratu kuwi duweni bawa laksana, aku duwe purba lan wasesa. Aku iki nalindra wenang purba nanging ora wenang dipurba. Wenang amasesa nanging ora wenang diwasesa dening sapa wae. Aja kedapurmu sing wong liyandrayan. Wong sing paling cedhak lawan Nata Ngastina Ladan kuwi pepundhenku dhewe. Yen ora saka keparengku, ora saka karepanku aku masesa utawa aku gelem diwasesa. Pangeh kelakone bisa kasembatan murba wasesa kawan Nata Ngastina. Lajeng kemarengipun sinuwun Prabu Jaka Pitala kados pundi? Sawangen Ngastina kuwi duwe senopati. Ngastina kuwi duwe senopati teges Ngastina kuwi ana bebetenge. Bebetengipun sinten kemawon kula sagah nandhingi. Badhe kula tawi pati bakenipun kula saged madeg nalindra wonten praja negari Ngastina. Kakang Adiwati Karna, Kakang Basusena, kula wonten paring adhawuh. Kula aturi majeng ngunduraken ngendhaken dhateng kamurkanipun Begawan Bawana. Palilah dalem Yayi. Ora tatanan panesnaing jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Begawan nika bawana. Nyuwun pangapunten menika sinuwun Prabu Karna Basusena ing ngawangga. Ya aja kaget aku ingkang bakal paring mangsulan kelawan dedapuranmu. Nyuwun pangapunten paduka badhe paring mangsulan menapa? Ora sah basa. Ora sah basa merga kowe iki tak tantang perang. Kowe iki yen wis tak tantang perang ya kudu nggunakake basane wong perang, ora ana wong perang kok basa, wong tantang-tantangan kok basa. Ayo, tak ajangi jembar, ungalna dadamu mateka Ajijaya Kawijaya. Yen manjen karep njaluk kalungguhan Nalindra ning Praja Negara Ngastina, langkaana kuwandane Nata Ngawangga Prabu Karna Basusena. Kula turuti pangandika punika. Aman sengguni. Kula wonten paring dawuh nggih. Kula kok bingung kalian menapa ingkang dados karepanipun Begawan nika bawana mriku. Bingung liripun kados pundi? Ing atase derajat pangkat kalungguhan Nalindra kok dijaluk arep disilih miru napa pantes? Nek cara kula mboten pantes. Pripun? Cara kula mboten pantes. Panjenengan mriku ngendika menapa? Cara kula mboten pantes. Tercik apa? Nyungking buta kok matane katarak. Buta napa? Iku lho dhuwur niku lho.
Jan. Karepe iki arep merbawa. Malah dadi iklan Troboson. Troboson ki apa? Obat tetes mripat. Ngecer kuwi dipati sijine 8.000. Wadahe kuning. Lole. Mboten pantes nggih saru dinulu ning atase derajat pangkat Kanalendran. Derajat pangkat pemimpin kok arep disilih. Wah, sajake Eko Bawana menika nyalon bola-bali urung dadi. Nganti arep nyilih. Cara kula isin, Cara kula nggih sami. cara kula mboten. Ah, niku cara panjenengan. Cara panjenengan nyilih mah. Panjenengan menika penak mawon wong negari Mendura menika nuwun sewu negari ingkang nepotis. Nepotisme ngono apa? Ora ana sing dadi nalendra kejaba tedhak turune utawa kerandahe dhewe menika. Padha negara Ngastina menika janjane nggih negara nepotisme. Ning gandeng sedaya menika sampun netepi laku dharma dan sabda pangandikanipun para Jawata. Oh, pramila nggih kedah dipun lakoni, kedah dipun lampahi. Arek ngaten to nggih, Rek? Iya. Mbok menawi ngaten. Nah, panjenengan menika kok. Sampun pitados kemawon kalian menapa ingkang dados dawuhipun ingkang raka ing Ngawangga nggih menika pun Angger Karna Basusena. Koko Prabu Baladewa. Kula wonten timbalan Nyai. Gandeng Kakang Prabu Karna sampun sagah ngunduraken mengsah bingkanani inggih menika pun Begawan Eko Bawana. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kisah biyantu dhateng lekasipun para Sata Kurawa. Blakasuta senajan ta paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mboten dawuh kaliyan ingkang raka ing Mandura nanging kula menika sampun ngrumaosi bilih Begawan Eko Bawana menika badhe damel risak kawonten-wonten para negari Ngastina. Kula tiyang sepuh nggadahi kewajiban kula kedah ngreksa katentreman wonten praja negari Ngastina. Tartentu tanpa paduka dawuh kaliyan ingkang raka Mandura kula sampun bidhal. Nggih. Lajeng pinjang menapa mangetipun ingkang raka ing Mandura. Kula suwun dawuh paduka. Gandeng kula menika wonten negari Ngastina namung jejering daya. Kula mboten wantun cawe-cawe menawi mboten nampi mandat dawuh pangandikan dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Benjang menapa anggenipun paduka budal mboten kentak sambung obor colok lintang kasuwun dinten sapunika bidal nyarengi bidalipun sangya para Sata Kurawa. Sikra gosek. Gosek to Kakang Durna ora iki isih pasewakan kok wis arep budalan ora. Selarep ngonekke gong beri-beri. Ah, inggih. Lajeng kula kedah menapa nggih, Rek? Paduka menika tiyang sepuh tartentu sampun pirsa kedah tumindak menapa Ngestaken dawuh. Ah! Begawan Eko Bawana menika pendhita. Ingkang maman sekaliman menika kuwi pendhita. Pendhita menika adat saben anggenipun tumindak, anggenipun perang menika ora kok nggunakake kasantosan, ora kok nggunakake kaprawiran, ora kok nggunakake kadigdayan lahir ning sing digunakake menika kadigdayan batinipun. Nggih. Tegese kula mengke badhe kanuragan. Mengsah kalian pun Begawan Eko Bawana menika badhe kula santet. Wetenge kula iseni radio kula setelke ketoprak. Menika gandeng kula pendhita Eko Bawana ugi pendhita. Monggo sakersa paduka kidul badhe ngayahi. Ngestaken dawuh. Kula aturi masrahaken dhateng ing paman ing sekalipun paman Siksatur menika. Kartomarma kula wonten paring dawuh kaya wis purna jejibaning pasewakan buparo kang padha sipo ingsun kundur kedaton nok-nok ngestaken dawuh pareng nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati Jawa bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kartomarma. Latalah Man Sengkunar pepelayan turut nglatar ingkang putra Banjar jungut pundur sasana nungsung kabar man. Iya. Man Paman Senggutru Senggone kok Senggutru ora. Paman Senggone
Nadan Kang Putra pun dumagati. Kula nyadeng dawuh pangandika ngandika Paman Patih Arya Senggutru. Nyadeng dawuh tibalipun Paman. Paman Nadan Kang Putra pun surtayu kula nyadeng dawuh. Ngabdi. Apa kok mengingkang ngabdi tok? Kula nyenyi nyadong dawuh Man. Ingkang putra pun ditraksi. Kepareng kula nungsung parto, nungsung kabar. Paman Kang Putra pun satama kula nyadong dawuh Paman. Man. Paringa dawuh Man. Napa sing arep sampean dawuhke karo para putra-putra Kurawa? Napa dinten sakmenika para putra-putra kinen budalan Ingkang putra pun durmagati kula niki pun siap ngantemi wong. Ora ketang mengke kula nutut duit sing tenan. Bondo Ngastina ora kurang-kurang. Dekengan kula pusat. Iya, sing ati-ati. Dur, ana dawuh. Iya. Aja kaget. Dina sak mengko nampa dawing anak Prabu Jaka Pitana. Mas, kotake serokke iki Mas, mike kotake. Kupingku ora krungu ya. Nampa dawing anak Prabu Jaka Pitana kinen ngerangket. Kesetrum to aku malahan. Sampean dhewe sing kesetrum kok mau nyeneni kula ora duhun. Kinen ngerangket pendhita bengkanane. Pendhita keparat sing aran Begawan Eka Bawana. Sinten niku, Pak? Kula wagi pisan iki krungu pendhita sing jenenge Begawan Eka Bawana. Nek ngakune dheweke iki pendhita ing Pertapan Cakrawala. Dheweke duwe kekarepan sing kuwi bakal mbebangri marang asmaning anak Prabu Jaka Pitana. Sebab ning atase dheweke kuwi wong liyandrayan, tekan negara Ngastina kok arep nyilih nyuwun ngampil dampar kencana negara Ngastina. Lho, dampar kok disilih niku pripun? Dheweke arep nyilih Kalunggan Alendra arep madeg ratu ning Praja Negara Ngastina. Mula keparengi anak Prabu Jaka Pitana. Le Kurawa. Gandeng iki Angger Adipati Karna wis maju ning pabaratan arep ngundurke karo pendhita ingkang aran Begawan Eka Bawana. Tak jaluk ya Le, tak jaluk. Kan pripun Kurawa Man? Kan pripun Man Sata Kurawa Man? Budalan. Sak karepmu, arep budalan ya apik. Nggih. Wis taken dawet. Dawuh. Kula pun nyiapke notasi niki. Nggih ngetokke budalane Roni nggih, Man. Iya. Suwe ora tau metu e. Satama wonten dawuh. Tatanen barisaning para wadyabala nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Ora mengko dhisik Cantrik Danumaya. Kula nyadong dawuh timbalan Paduka Sang Peremban. Inggih guru kula. Penemban Eka Bawana. Iya. Cantrik Maya Danu. Iya. Nyadong dawuh timbalanipun Sang Peremban Eka Bawana ngabdi inggih Kang putra siswa pun Maya Danu. Nderekke marang panjenenganing sun sayekti pancen kudu sabar. Luwih-luwih jeneng sira mengko bakal ngadepi marang para Sata Kurawa. Kurawa niku kondhange wong-wongane niku tukmis kabeh. Iya. Kejaba tukmis nek perang kalan. Tiwas wis budalan, tiwas wis kiprah. Perang ra kajian ra. Iya, mestine mangkono. Nggih. Nae Paduka ampun kuwatos, Peremban.
Ingkang putra siswa pun Maya Danu kalian Kakang Wineh Pari. Wineh Pari Danu Maya merek Wineh Pari. Kula saka bengkas Retu Prasata Kurawa. Sak mangke pripun carane supados paduka menika ngantos saged ngraosaken kamukten lenggah dampar Cana Negari Ngastina. Iya. Yen pancen wis prasetya lair terus ing batinmu tak jaluk dina iki budhal kae sawangen rantak-rantak barisaning prajurit Prasata Kurawa. Nyun pamit. Rama Premban nyun pamit. Ngati-ati Cantrik Danumaya lan Maya Danu. Waladala waca citra berdebah setan alas truhun wungkak angkik diaganol nggon arep methuke kelawan begawane Kobawana. Lah kok iki sing ketemu sing nyegat mapak kelawan lakuning Prasata Kurawa. Eneng wong nganggo nyandang nganggo cantrik sawe takon karo aku ya iki cantrik sang begawane Kobawana. Aku Cantrik Danumaya, Cantrik Danumaya Wineh Pari, dasar kepara nyata. Waladala Cantrik kuwi adat saben jeneng cantrik kuwi sing jenengke gurumu. Ya pancen nyata. Mara sapa jeneng sejatimu? Tukijo. Wah. Tukijo. Ya bener. Ya. Apa kowe sajak arep mbelani marang Sudarmamu ya gurumu ngaran Begawan Eko Bawana kae. Aku iki putra siswa Rama Penembane Kobawana ingkang paring ilmu marang aku, guru kasantikan, guru kaprawiran sarta kawruh marang urip. Kepiye carane dadi menungsa urip supaya bisa nindakake laku utama? Aku diparingi warah karo bapa guruku bapa iku Bawana. Waladala ya pancen berdebah tenan menungsa siji iki. Ya nek ngono bloko suta tak blakani nggonku methoke kelan dedapuramu iki aku arep ngundurke sing dadi gurumu kengaran Begawan Eko Bawana kae. Mara maju tak pamengi dadaku. Aku ora bakal mundur jangkaun cacenta durung ana gumlundunging mestakane Cantrik Danumaya. Babar wowo. Lena pangindamu kelakone ning kene marganing matimu. Mara maju jangka tak tigas pacing janggamu glundung mestakamu. Wah, seret kuandamu tekan Papua. Mbuh diadine. Wah, anyar. Ruwet iki. Ah. Ah, weh. Nih. Oh. Wah. Siap. Oh. Ranti wedi malah. Tenan joget as oh sambat to tumung kula bapa ngakos ibumu berarti awas
apa. Cadak mestakap. Iya. Sopo iki? Eneng menungso nyerengenges. Cantrik Maya Danu. Yo, Kiai Dobleh Kencana. Dobleh Kencana. Juraganku. Mergo aku entek nggo ngeslot aku didol dadi nang kene aku. Sesuk suwe-suwe nek tekor ning ngeslot kae joglone didol kae. Wah. Arep ngundurke para Sata Ukrawa. Ora usah kok kan cangkem malah. Ha? Wakune kowe arep ngrangket pepundhenku. Ya nek arep ngrangket guruku langkono kuandani Dobleh Kencana. Mati. Dimana? Oh ya. Tong delak gentung. Tani. Mantep tenan sikilmu, Pak. Mantep wae. Tong gentung. Dil kondal kandil. Mbok rondrong iseng kendil dicawiki kondal kandil. Dil kondal kandil mbok rondrong iseng kendil dicawiki kondal kandil. Hop. Syabra. Balik kanan. Gerak. Kae juragamu nerna. Nerna pusakane. Budak.
iki? Kartomarma. Sapa nyandang nganggo cantrik? Cantrik Danumaya. Wah, tiban pusakaku mati dening aku. Ora tibakno. Ah. Hey. Hey. Ngarep wafat kok dadak kriprah bareng ora man paman Senggutru aku aja wong tuwa kowe tak antemi lho Dur pripun ngarani wong tuwa kok sakarepe Senggutru Senggune iya kok ngarani Senggutru. Kula niku akrabe sampean niku nek kula ngundang sampean Senggutru. Senggutru niku nek tenggen kula sok nggih umpan mancing. Mancing man. Pripun? Kok ngletrak? Aduh. Ketiban botol anggur ki mah. Botol anggur godone Kartomarma man. Oh alah sikar gitu. Sikar complo. Sisar nika. Oh, sisar. Nggih. Kowe wis do mundur ta iki, Dur? Empone. Surtayo mundur. Satama mundur. Kartomarma mundur. Sing eneng kari sapa? Kakang Dursasana nika. Kan majeng riyen, kula nek arep maju, kula nglangkahi sing tuwa niku rasane kepenak man. Dur, hei. Timbali wong tuwa kok hahe-hahe anggepmu balamu ngono ya. Ah, wonten dawuh, Man. Rene. Nggih. Pripun? Perang gelem ora? Perang sambatan kok, Man. Mung suwe cepethik. Nggih, tak mangkat. Sane apa ora? Halo mabuk. Kakangmu wis maju. Nggih. Kanggo nek Dursasana kalah, kowe. Waduh. Kula tak teng Gunung Kawi riyen. Areng ngapa? Ndonga ben Kang Mas Dursasana kalah. Duh adoh nyang Gunung Kawi lho. Sopo iki? Lho. Aduh. Kok padha aku iki? Ayo ngetes telak ngene iki lah. Ayo kowe arep ngguyu model piye kowe? Kowe arep model piye welehmu ngguyu? Ngene iki. Wah, kowe model ngguyu wong nganti mlekok. Iya. Sapa kowe? Takon karo aku Cantrik Maya Danu ya Kyai Dobleh Kencana. Dobleh Kencana. Omahmu ndi? Dusun Parianom. Lho. Parianom? Iya. Mbokmu jenenge sapa? Surtinah. Lho. Iki kakangmu le. Aduh.
Iki kakak lho, iki kakak. Dursasana, kakangmu, aku anake Surtina, beda bapak karo kowe iki. Kowe ora anake Gendari to, Bu. Bapak Dustarastra karo wedokan ngendi wae gelem kok. Kalau mangsane Ibu Gendari ora gelem ngladeni iki to, Le. Ora gelem ngladeni to. Terus dinake sapa-sapa? Dinake sapa? Oh, Bapak Dustarastra ora iso weruh. Yo. Kok kowe ora melu picak? Ah, cangkemmu ora. Kakangmu, Kakang Dursasana. Kakangku tenan. Iya. Waduh, halo Babu. Ini aku di sekaran joget apik. Piye? Tong. Oh, piye mau? Tong. Gentung. Ora. Kewalik Kang Mas. Nek gelem manut karo aku, manunggal karo kakangmu. Yo. Yo rono yo. Sak ngombe. Aku yo seneng ngombe. Ngombe bareng. Yo. Halo Babu. Ketemu adikku kandung. Beda bapak. Tenan iki. Seneng anggere wis ketemu adikku kandung ngene iki. Ora sudi kakang kaya ngono. Ya Dur. Hah? Piye? Aduh. Nyemplung ngeleng, Man. Untung urung ngentop ndasmu kuwi, Man. Napa? Kala jengking katut iket. Nek ora rak modot dadi ukuranmu 70 ora. Waduh. Jebul adhiku kok wani njulung tungkul, apa meneh ming kanca, ngrebut bojoku dhewe ngono. Lawu kok kalah teman. Heeh. Setan nana. Tak maju. Nek kanggo gaman ora malem kasane ati kula. Piye? Oh kanggo gaman ora malem. Lho gaman iki? Ya. Tonton kaya ngapa gamanmu. Gaman iki kedah. Gaman kula niku kedah dupane iki yen. Oh iya. Ganen rene le. Siap. Ah, niki man gaman kula. Apa iki? Pucaka ampuh. Arane Kiai Doldi. Ketok nglentruk ngono kok. Weh niki dijapani riyen. Japane piye? Jong bronjong. Weh lah. Lho. Kok iso tangi? Iso mawon. Turun jong. Mang nyobi sampean. Jong bronjong. La. Cobi ganti jeneng. Yoga. Kok apik. Apik, Man. Nek gak beda jeneng beda pergerakan. Apa enggak? Iki niku wae. Sesuk tuku kuping sing apik ta. Kula baleni sampean arep pengen weruh. Jong bronjong. Apik ae. Turun jong. Kok iso ngono wae. Niki nek nika okta ta nika. Rasane pusaka ampuh. Tuk moleh ning ndi? Teng Gunung Bagus.
Kula nepi kakep kula golek nomor. Main tok niki. Blanjang. Apik pusaka niki, Man. Alah, kenen maju perang. Tak pengen weruh tandange sapa iki? Doldi. Blanjang. Saya maju perang. Blanjang. Ayo. Sinten musuhe, Man? Cantrik Danumaya karo Cantrik Mayandanu. Cantrik Danumaya, mati dening aku. Lho. Blanjang. Mati dening aku. Lho. Blanjang. Mati dening aku. Blanjang. Mati dening aku. Gadekke aman stres pusaka. Cantrik Danumaya, minggat kakon mati dening aku. Tong. Kowe sing akan Cantrik Danumaya. Dudu. Sapa? Iki Cantrik Mayandanu adine Kakang Danumaya. Wah, edian ana. Ngobrak-abrik barisaning Prasataku. Pokelakon cengelmu tiban kendang jaipong. Remuk Sampya. Sampya kuwi kowe ya mati. Ora sida Sampya. Lah edian Kurawa cenanangan kabeh tandange ora. Yo, nek arep ngladeni karo aku. Kowe kudu iso kuat nadhahi pusakaku. Oke. Dene ngono. Arnyati. Angetke adimu kene, Mayandanu kene. Lho, yo. Sapa ki? Danumaya, kakange Mayandanu. Kowe gelem urip ora? Gelem. Isih pengen dawa umurmu ora? Isih. Golek tali. Sih. Pirang meter? 2 meter. Cukup ora? Tali kotang to gorene. Olehmu ngendi? Pemeyane wong, Bang. Rawet jipuk taline sambung 2 meter. Manut aku Marprana. Maka mana? Aku tau apa iki? Manut to wae. Wah, edian tenan iki. Aku dirut-rut ngene iki, Mbak. Edian tenan ora aku dirut ngene iki. Liku. Lekar. Nek kowe sajari saguh manut, saguh umurmu dawa. Terus Tak uculi soalmu. Aduh, aja, aku ketok apa kae? Aja. Ngandel ka. Isin aku ki masalah meng 2 senti. Engko aku mamah to geguyu. Kowe kepengin iki ben iso ampuh. Heeh. Yayi Mayandanu. Sik. Ya awake pusakane ora. Wis keencokno. Siap. Apa kuwi? Aja. Jare pengen urip. Heeh. Iki engko nganggo iki engko iso urip suwe banget kowe engko. Aja. Waduh, meninggal aku engko. Aja. Iya. Tenang ae to agek dibius iki ki. Tenang ae aki bius pertama. Kowe kesetrum aku. Ha iya aku ngece kowe kok. Mudiar ora. Salah jenenge pripun iki? Kathoke dunjuke. Nggih. Kala jengkinge ben ning jero ora. Ya.
Modian tenan ora. Gegeden pusaka ya ora sehat aku. Apa padane ngapa? Loh. Apa kae? Edian. Ki dolanane Pak Kades wae. Dolanane Pak juga wae iki. Wong tua glidik. Balik ke. Tekmu. Tekku lho. Anggep ora. Ah wis potal ngono, kula lemge. Anggepe apa-apa kok iso dilemge ora angger Adipati Karna kula pasrahaken menika. Kemlewat pansmaning jajalanat. Tak kira kowe bisa mundur merga sangka pangrubuting para sata Krama lah kok sing maju cantrik-cantrikmu wae lah ora adil kowe keparat ya. Nanging ora dadi ngopo. Cantrikmu musa prajurit Kurawa. Kowe mungsuh aku ya senopatine negara Ngastina. Sinuwun Prabu Karna. Mboten sandadak panjenengan menika kakehan bebangal. Cekap kula grayang kanthi epek-epek ing asta kula. Panjenengan tartentu badhe sirna lebur sirna margalayu. Walah kemlewat. Apa kira-kira kowe kuat nampani dayaning pusakaku Kyai Kunto Wijayandanu? Monggo kula aturi nyobi namaaken. Ayo. Apa ning ngarep nyoba meneh marang kasudibyaning begawane Kobawon? Aja kok Kurawa. Mung siji najanto 100 tak grayang kanthi epek-epek. Partentu bakal mlebu ning sakjroning tanganku. Ilang kakedhepake ayo Kurawa. Kurawa kepara Duryudana. Kowe ora iso ngalahke aku. Kelakon aku dadi nalindra ning negara Par. Paman Sukri Malajare enten napa paman? Lah. Mboten nginten babar pisan. Kula kinten begawane Kobawana menika pendhita cepete. Mboten nyana mboten ngira. Angger Adipati Karna digrayang mestakane ilang kakedhepake iblis lanat. Drohana kaangke bedaganala he. Begane Kobawana. Yen kowe iso ngalahke marang Kyai Adipati Karna apa kira-kira iso ngundurke marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kakang Durarupa. Jajalan saring bauri iblis lanat menungso ratatanan ing atase meksa dapurmu kok iso ngundurke Kyai Adipati Karna. Walah edan-edan. Edian tenan menungso ming kaya ngene. Sandanganmu nggonmu nyandang anggo ki ming sarwa prasaja. Nanging kenapa lha kowe dadi iso ngundurke Kyai Adipati Karna? Sinuwun Prabu Baladewa menapa panjenengan badhe nyobi? Kamangka sakmenika panjenengan sampun ngligok Kyai Nenggala. Wah, ora bakal tak gawe macak, kowe bakal tak sirnake. Kula grayang mestaka, Pak. Wah! Ya! Wah! Duryudana. Tetuangganing para janegara Ngastina wis padha kalah. Wis kapikut dening begawane Kobawon. Kae tak sawang mungkari Durna. Yen to mung begawan Durna wae aku ora bakal kangelan nggonku bakal nyirnake aku kelakon madeg nalendra ning negara Ngastina. Bapak Durna. Wonten perkawis menapa Bapak Melajar? Nyuwun pangapunten. Mboten nginten babar pisan.
Begawane Kobawana mriku pendhita ingkang sekti kalintang jayaning perang. Kenging menapa panjenengan boten majeng wonten ing pabaratan? Aduh, anak Prabu Baladewa sing nglika Ki Anenggala kemawon kalah. Angger Adipati Karna sing nglika Kyai Kuntawijaya enten mawon kalah. Kapikut ilang dikedhepake. Kula kedah pripun iki ngarep. Paman Sengkuni mriku pripun? Pripun kula nggih pun buntu kentekan nalar. Kedah kados pundi melih Kurawa pun boten keneng dikalapke tandang gawene. Bapak Durna panjenengan mriku tiyang sepuh kedah saged ngigoke sing enom kaya kula niki. Kula pun bingung ajre menawi negari Ngastina pun becah, Ger. Jagat pangestu ngono. Paman Sengkuni. Wonten dawuh. Mang madosi wonten pundi durungipun para Pandhawa sareng kelane ingkang putra. Kula damel sayembara sinten to ingkang saged ngunduraken cilik ngrangket gedhe mateni Eka Bawana. Negari Ngamarta lan Ngastina kula pasrahaken dhateng pawongan menika. Menawi para Pandhawa sagah ngunduraken kasembatan mejahi dhateng Eka Bawana, Pandhawa nampi trima negari. Mangga kula dherekaken ngupati Pandhawa. Kentas waru gembal manyar-manyar doneng jungkul wana alas dadi wana Nger panjenengan menika lak jebul nglencati dhateng menapa ingkang dados dawuh paduka piyambak ning atase kula menika sampun ngigoke bilih kedah dumadi Prabu Bratayuda eman-eman lek kula dibayar kalih sampean kula ngajari Pandhawa ngajari Kurawa perang niku ben sesuk iso unggul ing ajrih nalikane nglakoni Prabu Bratayuda. Alah Nger anak Prabu Setigrat pun bapa ingkang prapta Nger dombeng ana agung Nger. Reca manik sejatining alam ingsun tinuding ing jagat. Alatala. Ya bandraku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Wah. Damel kejut Gurawalan raos sing manahipun Kang Putra. Bapa menawan saka 5 bapa guru kula. Wah. Pun dangu kula mboten santeng pertapan. Lah kok panjenengan rawuh wonten mriki wah. Lingsem kula dipun pirsani biyayi kathah. Lingsem kula dipun pirsani dening kawula-kula ing negari Madyantara. Bapa menawan. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Doneng jungkul ana alas dadi wana ariloka gamanaga kula gaprit kantil buntuting selikur ya Nger ya. Putra Seswaku Seswa Kinasih anak Prabu Setigrat Nalendra ing Madyantara. Aja kaget pun bapa ingkang prapta ya Nger. Kula ngaturaken sembah bapa. Ya tak tampa. Pangestu ning gurumu saka 5 wae tampan ana ya Nger Prabu Setigrat. Sampun kula tampi dadosaken bombong tasing manah kula. Pati. Nun. Wonten dawuh Patih Jaka Bugis. Wonten dawuh sinuwun. Patih jejak si gundul. Penjaipong. Iki celat ora Nger anak Prabu? Mboten celat. Wonten dawuh sinuwun paduka nimbali dhateng praptanipun. Celat ngono kok. Mboten celat nanging pelo sami mawon. Nyadong dawuh sinuwun Prabu Setigrat. Amiji dhateng misranipun ngabdi kepatihan pun Patih Jaka Bugis kula nyadong dawuh.
ngaturno sembah iki bapa guruku sing paring ilmu karo aku nganti aku iso madeg nalindra ning negara Madyantara. Petemban Durna. Salawuhipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk mugya katur. Wonten ngarsa paduka Penemban Durna. Ya Patih Jaka Bugis. Oh, tak tampa ngatur bekti ngersaning Begawan Durna. Pangestu kowe tampanana. Sampun kula pundi prayogaken Penemban. Kaya wis ora kurang kepenak Patih Jaka Bugis. Wonten wigatos menapa, Penemban? Ngene ya, Nger. Pun bapa mung arep paring kabar marang sira. Kabar iki yen to kowe iso nyembadani sartane kowe bisa ngudaneni lan kowe kasembadan. Oh, kowe bakal antuk kanugrahan ya triman wujude negara. Ora mung negara siji nanging negara loro, yaiku ngaran negara Ngastina sartane negara Ngamarta. Lho. Liripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Ngene ya, Nger. Oh, samengko anak Prabu Jaka Pitana nganakake Giri Patembaya. Teges nganakake sayembara. Sapa ingkang bisa ngundurke cilik ngerangket gedhe nyirnake mateni marang pendhita mbengkanane ingkang aran Begawan Eka Bawana ingkang samengko wis cumandhak dadi nalendra ning negara Ngastina merga iso ngalahke para Sata Kurawa karo anak Prabu Duryudana. Bakal nampa triman negara Ngastina lan Ngamarta, Nger. Anak Prabu Setigrat. Mula ananipun Bapa Prapta mrene iki mung arep dawuh. Kowe kudu bisa mupu Giri Patembayan anak Prabu Jaka Pitana. Samengko murih kowe iso nampa triman negara Ngastina. Yen kowe nampa triman negara Ngastina, anak Prabu Jaka Pitana iso bali lungguh ning kedhaton negara Ngastina meneh, Nger. Ngono anak Prabu. Walah dalah. Kados dene kadodhok manah kula. Sendika ngestaken dawuh Penemban. Patih Jaka Bugis. Kula wonten dawuh sinuwun. Kerek lampit kepiyakno sanggane para wadyabala kabeh wae tumuju ning praja negara Ngastina. Ngundurke cilik ngrangket kepara disirnake pendhita mbengkanane sing aran Begawan Eka Bawana. Nyuwun pamit ngati-ati. Kabeh wae para prajurit rombongan setanting kula wonten dawuh. Waduh Gusti Patih Animbali dateng pisanipun ingkang abdi pun gendir penjalin. Mari dateng praptanipun ingkang abdi pun kelantang mimis. Nimbali dateng praptanipun ingkang abdi pun janggi warasrana. Nimbali dateng abdi pun Ditya Kala Tripurmanta. Aja kaget iki rombongan setanting padha tak aweh. Kabeh kinen tumuju ning praja negara Ngastina aja mung rombongan cakil tok. Nanging tak jaluk kabeh para wadyabala buta-buta segelar sepapan rajek wesi tek-tekan engklek-engklek balung ngatandak. Kabeh kinen maju ning pabaratan. Wonten perkawis menapa Gusti? Wonten perkawis menapa Gusti? Wah iki cangkeme wak-wakan. Nyelentrem ya wis nyelentrem ae rasa bengak-bengok. Bakune padha melu nut marang sak tindake Sinuwun Prabu Setigrat. Baik, ngestaken dawuh. Monggo kula bidal sesarengan bidal.
cangkro sesumbar mama lindro bumi konjeng kumalodo guntur ketok umop sang jala nidhi wah apa kowe ngarane Kabawana ya pancen bener aku iki Prabu Eka Bawana Parat manungsa ora tatanan kowe rak Werkudara ya ngerti karo aku kowe dadi serayaning Duryudana pancen kepara nyata ora kowe mundura muduna saka nggonmu gedang kerang sila tumpang kendangan denggul ngangah-angah perbawamu parat negara iki dudu wewenangmu negara iki wewenange Kakang Prabu Jaka Witana mara maju gelem mudhun saka dampar kencana negara Ngastina lamun wis gemlundung mestakane Begawan ya Prabu Eka Bawana suduk kuku Pancanaka saluku juga sang Prabu Eka Bawana ameses ponang angin Garuda dawah tebih sang Bratasena wah sang Arjuna asmunira kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsa nirang padha kadang ayo sranta wae madu karo menungsa ora tatanan kowe ratu ya pendhita mbengkanane parat negara iki dudu wewenangmu nanging kowe ngedang kerang sila tumpang kendangan denggul iki Raden Arjuna dasar para nyata apa arep nyoba marang kasudebyanku mara maju tak gerayang epek-epek jajamu kowe mlebu kumpul karo sedulurmu mati pecah sirahmu swamya ngambrengeng kati karenaning kas wase yaneng maraga hemalat kong sang kandha mastrat maja lang lalu hengu lati surya mangrangsang waya humyung swara waryanto iki Prabu Puntadewa katon nglumpur ana ing ngarepaning Prabu Eka Bawana. Duh sinuwun inggih penemban.
Kula nyumur pikadang kula pun Bratasena kaliyan pun Arjuna inggih pun Janaka ingkang kawon kelawan paduka kepareng kula masrahaken jiwa raga kula pasrah bongkokan wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk lilanana kula suwita dhateng ngarsa paduka Sinuwun. Yen pancen lair terusing batin Prabu Puntadewa ya tak tampa apa kang dadi sembahmu mara maju nggonmu ngaturake sembah pangabekti. Ya ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ngarsane Sang Prabu Eka Bawana ya Sang Begawan Eka Bawana. Sang Prabu Puntadewa ingkang pirsa bilih Sang Prabu Eka Bawana lena ing pangenda Gyamundi Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada denungkolaken wonten mestakanipun Sang Eka Bawana Badar Jatring wujud nenggih Sang Nayantaka ya Sang Nabuh Katunggara. Mareka den prayitna semuri reheka balik ing Kakang Semar yo ndak tau sepeda mendadak dadi pendhita madeg ratu ning negara Ngastina yo ndak tau bot-bote kula niku nggayoke kanugrahan teng sampeyan niku lho. Apa Kak? Mang tampi. Apa iki Kakang? Ya ndak tahu. Lho, kok Semar kae? Wah iki nek ora matur Pak Kadus. Iki semengi lakone loro iki. Nek ora njaluk indaan bayar. Lakone Wahyu Sekar Jagat karo Semar Kembar kok iki. Jelaskan, Pak, jelaskan. Iki dadi eneng Semar kaya priya Solo. Ya ndak tahu. Aku iki bapakmu sing sejati. Lha iki sapa? Kene tak demoke kuncunge. Bulombok abang nggih. Layak simbok kanistren arep njangan lombok. Ora ana. Lombok abang sekresek edian. Iki serep sumpinge Pak lho le. Seminggu pisan ganti. Wah iki mbok yo ganti sing jambon to Pak men seragam. Kowe iki bocah kok mangalake wong tuwa. Ganti sing werna iki. Oke. Banjur kanugrahan iki mau kepiye? Sampeyan mang bali kumpul kalih para Pandhawa nglakoni paukuman melih.
ngono kuwi prayoga. Prayogi. Kang Mas. Kowe ganti ora Kang Mas? Ora rasa aku ora ganti aku. Engko bengi sing nyambut gawe ora. Cik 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 cik. Tak nimbali karo Anoman. Eneng perkara sing kudu diluruske iki. Anoman Pracandha Seta Cucak rawon kapimendo Wala haji mula ramokal nek teko sapi ceut kampleng langsung di tempat Nyadong dawuh timbalanipun Kiai sinten iki? Semar. Apa pangling karo aku? Oh Kiai Semar arep dibenten. Beda. Kang iki Semar Gagrak Surakarta. Manggone ra ning Karangkademel, manggone ning tembok ratapan. Nyadong dawuh Kiai Semar. Kowe kuwi ra kewajibanmu ngreksa gunung sing dadi papan nggo ngurung yet mane dosa muka. Inggih. Lah kok iso icul iki piye karepmu? Ayo. Parat sapa iki ning kethek putih kaya wong iso ngadeg Ora sandadak api-api kowe ora tepung karo aku ayo. Kowe iki kok iso metu iki kepiye karepmu? Dikunjara kok iso metu. wah edan konangan nih hei yang satelek drohon keparat bediagan nolo Gelem bali ora? bali Gelem bali ora? bali aku mesti terakno karo kowe aku Tak obong meneh negaramu. wis ora enek Wis ora enak to. ora Tak kunjara ning gunung. wah edan Siwa Nabu. pripun Siwa Nabu niku sinten Mosok lali. Siwa Nabu Katunggara ki ya kowe. oh nggih pripun Aku kok ngrasake ana gondo lisah jayeng katon. Ngerti cah iki. ngerti nek bapakne tak delikke niki setan ora dikopiok tangane. sampean padosi keng raka Menyang endi? bali melih nglakoni paukuman parat
Woi mau parat ra. Manggon durian kali bocil-bocil kula tinggi-wingki dipsilalan kok. Terus enten pakaryan siji sing kudu kula rampungke. Nguyak Begawan Bisma. Waduh, Semar kowe kok nguyak karo aku, Semar. Nyilih sandangane Bisma bareng apa? Badar. Tarni Badar. Badar nih kan, Badar. Sing jenenge Joko Bugis kaya anakmu Jaramaya to, Pak? Jaen bali. Ora bali tak wajake gumbala geni santri laing kobong awakmu. Iya, Kakang, iya, tak tobat, Pak. Wah. Angka terus sumbal mamalindu bumi kuncing kumalodo gondor katok wah parat Anoman benganane parat Surtayu ra gelem mundur mati. Bah!